Nah, iki. Iki. Lah iya kok. Mas, lah jarene mau wis do pemanasan. Ah iya apa pemanasan iki. Urung panas. Hae. Iya. Hae. Ya. Pak anggota. Oza. Nggih. Siap. Apa lagune? Bapak Ibu sekalian tamu undangan, kami informasikan bagi pemilik mobil dengan nomor polisi B1770HOB. Pemilik mobil Toyota dengan nomor polisi B1770HOB. Dimohon untuk melunasi dimohon untuk menggeser kendaraannya karena menghalangi kendaraan. Aku kelingan nek rong bayar dadi mulai ke mak teratap ngono anggere ngomong nek mobil kok ya nggih. Mas Wawan. Dalem Mbak Nari. Iki wis ana penglaris. Heeh, penglaris. Engko bablase ngersake kangene ati. Kangene ati oh nggih, siap kangene ati nggih. Ketake niki pun anget nggih. Wis rada panas niki. Pun. Pun panas saja iki. Monggo Kang Mas kanasku. Ae kaya adate ngono kae nggih pripun ngono kok ya kaya patung. Lah iya. Ada-ada saka lintas provinsi lho iki Pak De. Kredibilitas lho ya mong iki disoting mlebu TV. Kapilot. Kapilot ya. Wah rubah. Pak gak nganggo HE Pak wis muntup-muntup iki. Wis ketok biru lho. Iya. Ya ampun wis muntup-muntup kaya dilebokke meneh lho. Wis undal-undul lu ki lebokne meneh. Kira Pak ketok lho Pak biru lho Pak. Aja semelang wong ayu tresno iki ra bakal ayu ora suwe ngono bali bisa sumanding ono ing sisihmu.
dados padatan. Ini pundi Pak De? Punika Pak De sinten niki? Pak De sinten? HE-nya di sini, Pak. HE-nya di sini. Pak De Poyo, alhamdulillah. Kijing miring. Engko bar kapilot kayak kijing miring. Pak De napa? Engko. Pak tak sida HE, Pak. Caping gunung. Nggih. Wonten caping gunung, Wonten kijing miring. Ya. Siap. Ulone Mbak dari mangga. Dalem. Oh, Senengane kijing miring. Senenge dimiringi. Carane ibuke Pak iki senengane ngajak miring. Oh, nggih, siap. Ulo sawah sapa lendut ngeten Pak Boyo. Caping gunungnya sios mboten. Lah Sios. ya piye carane ngono. Atus Nek patatan. sios ki ya piye carane gek kan ditokke ngono. Nah yo ngono. Kok mau motot-motot wae Mas. Mari ki langsung caping gunung tapi metu ya, Pak. Heeh nggih pokoke metu pun aman. Nah, Cak gembik caping ayo Mas gunung. Wawan. Ulo sama sopo aduh datang omah hatiku wis kawilo saepo bunga rasaku lamun bisa tecaget saka
nih. Oh, siap Pak D. Kalau tasnya kagungan utang kijing miring. Napa? Angkleng? Nggih. Masnya napa tambahnya? Telingsingan. Lah iki wah pas. Mesakno ki lho ora sida ketemu. Heeh. Telingsingan. Sekar bisa. Boten parkir niki. Masih tambah meneh mboten? Kelinci ucul. Oh, kelinci ucul. Nggih. Pak D mengke tasih kagungan kijing miring. Gijing miring. Sudah dibayar di muka. Oke. Bareng sempur. Yo yo. Nyapane. Kelinci ucul. Onje. Abang sate kodang kuning. Mama
jebul ora ketemu aku klinciku ojo beda aku terus bali nang Semarang klinciku ana la jebulane rusak rusuh keburu nafsu wekasane muntang masih ragate akeh aku dhewe kang kebange Nggih. Lucu Mas. Besok tak job ya.
lali rasa kangen ora bisa mari mung sliramu kang bisa nambani bablas nih kangene ati mas yo iyo pamit yo karepmu ora pamit yo karepmu ati susah Aene engko bar luhur. Berluhur, cocok Pak D sik nyicil sik Napa? ben semangat nyicil sik nah Matur lah ngoten nih nyicil sik. Kuwi DP ya. DP niki. Angsurane mengke nggih. Nggih. Lanjut ke. Nggih. Ojo sumelang wong ayu. Tresno iki ora
Benjo. Kondo. Ora nganggo kondo. So. Apa sliramu? Buka Siti. Yuk, yuk. Yen kelingan mring sliramu aduh kaya rino cetatiku Lah, Iya. ngono lho karepku ki gentosan ngaten lho Mas. Kan kaya wong kasmaran ngono kae lho Mas. Sok kewolak-walik Dik. Ora nganggo. Ora nganggo. Ora nganggo. kondo kondo
Aku senengnya melumah, Mbak. Aku mengkurap. Monggo Bude. Ayo mas, ijik miring, ayo
semuanya sampun lunas. Monggo Pak Bambang. Monggo Pak Bambang. Jogeti, jogeti. Cuketi. Ayo tayub. Mbak Rini badhe dinafkahi Mbak Kakong. Mbak Rini napa Mbak Ica? Arep nyawer sing Oh sing ngendang, arep nyawer sing ngendang. Ning arep nyawer sing ngendang aja. Matur suwun Kang Kakung. Iya. Tak kira nek arep ngincer Mbak Rini. Ayo. Heeh, ya Kong, matur suwun nggih Kong. Heeh, Oh nggih. nggih, iki Mbak Kakung sing wingi kae to. Sing ndek wingi niku Mbak lim Kakung anu mau Mbak. joget mulai Mbak Kakung. Joget meleh. Lanjut nggih. Lanjut. Yo. Oh iki gendi sing ngibot. Oh ya. Yo. Jroning
Tayub. Oh iya. Idam Seri garapannya tetep Tayub. Kepenak ya Pak Tayub. Pak Bambang ngersakne Palupi kalau mau. Nggih, siap. Mangke Mengke malah kondur Bare- Bekasi mengke. bare niki Nanti ora lagu Palupi kuwi tahun piro kuwi? Tahun anu Sampean rong lahir kok, 1918 nek mboten salah niku. Lagu zaman Aduh. penjajahan. Ya Allah tenan kok nggih.